Kita tadi kan sudah kencan di sana. Wis ayo ditutup nih kencan nih, bay. Aku rapi enak enak akbar. Lainnya apa nek, mau nih gue petengan penak ya. Oh iya. Keprak yuk rapi enak sone ya Den ya. Rapi enak. Kok rapi enak nih lo sone ini rodok bengung. Rodok bengung. Aku karo Yudin ko aku. Aku karo Yudin ko. Kakaknya ngalih kakaknya. Orang aku karo itu lo hei. Eh, aku karo iki lho, karo iki. Alah. Niko namine Mas sinten? Mas Bima. Oh, Mas Bima sampun gadah garwa napa dereng? Dereng, Mbak Niken. Oh, dereng. Kalih kula mawon napa pripun, Mas? Wah. Piye? Kok kotake yo suarane ra penak. Kotake iki kok kurang empuk no ya. Nah, aku luwung karo kae. Ah. Nggih. Nggih salim riyen nggih Mas Bima nggih nderek tepang. Pripun, piye barasamu bar? Niki damel cipika-cipiki iki napa mboten? Ora susah, tidak mau aku. Selamat Mas Katon tejane yen bo. Berangkatan mencerang aduh. Thank you.
syukurilah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du nduk anakku limbu piye mak leren sak wetara ya nduk wah iya mak iya ngendoni swasana kang kenceng regengake kahanane supaya tetep dimene gayeng bener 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 nah sak durunge omong akeh-akeh aku ngajak karo anakku limbu ayo tak kanthi ngunjukake rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti kang murbing dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang Widiwasa. Ngono, mergo apa nduk mergo awake dhewe wis diparingi ya kuwi kenikmatan wujute kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan batin. Moga tanpa nikmating pangeran awake dhewe aku kang sarta anakku limbuk bisa kumpul lek-lekan tirakatan bareng ana papan iki. Wah, ngono ya Mak Cepule. Heeh. Iki-iki acarane apa ge awake dhewe karo kanca-kanca padha tantang kok nganakake pagelaran kaya mengkene iki, Mak. Ngene ya, Nduk. Piye? Iki ujub kabule adicarane tidak lain tidak bukan, yaitu adalah memperingati iki isih wulan November ora ono klerune. Nadyan tanggale wis telat nanging isih klebu wulan November, bulannya wayang, ya ta? Kaya ngono, Mak. Ah, HWN Hari Wayang Nasional. Hari Wayang Nasional. Heeh, sing diadani dening sedulur-sedulur padha tandang paguyupan dalang taruna anjuk ladang bekerja sama dengan dinas terkait ya kuwi Dispor. Ayo, Dispora Butpar. Ya, ngono. Layak acarane kok gayeng kaya ngene iki, Mak. Heeh. Lah, untuk tahun iki, Nduk. Piye? Dalang sing kapatah ya kuwi awit saka rembugane kanca-kanca, ya kuwi aku anakku Limbu, terus kuwi ana meneh adiku Fafa, Krisna lan kuwi ditutup karo Kang Mas awake dhewe, Kang Mas Galih karo Kang Mas Chandra. Mau go diwiwiti karo ekstra dalang bocah saka Nganjuk, ngerti? Ya, weh jan. Apik banget cekelane bocah lagi rong bengi wis dadi kaya ngono ya, Mak. Heeh. Jane aku ki taun iki ora kepengin no. Aku ora kepengin dalang ditunjuk ngono jane ora kepengin. Padha yen kaya ngono. Ya ta? Ya. Ning apa to? Napa sebabe kok ora pengin, ya ta? Ya. Aku ki jane wis cukup, mesti wis ngladeni njaba wae wis cukup. Kaya ngene iki nak jane ra ono to, ora kurup. Ya. Ya ta? Ning kenang apa kok aku gelem ditunjuk awit saka rasa terima kasih awake dhewe menyang wayang. Awake dhewe seniman, ya kuwi ngrumangsani urip saka wayang, ya ta? Ya. Iso tekan dindi mergo wayang. Iki wajib disyukuri, ngono? Ya, bener. Nah. Uga awake dhewe ngene iki sing kapatah ngene iki ngunjukake rasa syukur lan matur nuwune awake dhewe, pengabdiane awake dhewe karo bumi kelairane awake dhewe. Mula jenenge padha tandang, yeah. Paguyupan dalang taruna anjuk ladang. Bener. Anjuk ladang kuwi kelairane awake dhewe. Nah, to iki pengabdiane awake dhewe marang bumi kelairan. Ngono? Ya, mapan bener kaya ngono, Mak. Aku karo kowe iki wiwit cilik wis di wis dijeweri ngalor ngidul eling ora cilikanmu karo cilikanku biyen bubeng wayang masuk sekolah. Bener banget, bener banget. Ya. Biyen rikalane awake dhewe CSD. Rikalane awake dhewe CSD setiap tahun yen ora kleru ana 6, ngerti ya. Telu dalange Bima, telu dalange Akbar. Betul. Mubeng sekolah-sekolahan tiap awan iku pembelajaran budi pekerti marang bocah-bocah sekolah, ngono. Bener banget, Mak, bener banget. Wah, aku biyen iki pertama kenal awakmu iki jane minder lho, Bim. Minder piye? Minder apane sing diminder iki nggih napa lho? Ayo aku ki bunga aku ki minder rom biyen pas wayang masuk sekolah kelingan gandenganku ki kowe. Terus kowe ki anake dalang kondang, aku ki ora anake tukang bedil. Hubungane apa terus? Nang biyen aku ya durung duwe wayang, durung duwe gamelan, durung gablek apa-apa, ya ta? Ya ta? Lah kok saiki bareng gede, wah aku jan seneng banget. Malah awakmu malah ngiblate wis ora bapakmu, malah sing niru aku ngono. Garapan-garapane bapakmu malah sing ngeblat aku ngono. Ya enggak masalah. Oh, enggak masalah. Ya. Kuwi ya awujute nerusne para perjuangane para leluhur. Bener. Aja lali lho, Mbok. Ngaturke panpun Kang tanpa upama. Terima kasih yang sangat banyak. Ya kuwi kunjuk marang dinas terkait, ya kuwi Dispora Butpar, ya
kita. Ya. Kang wis maringi fasilitas kanggo kiprah awake dhewe dalang nom-noman gelar kelir gantung gong mengeti hari wayang nasional. Ya. Uga ngaturake panuwun kanggo keluarga besar ya kuwi sedulur padha tandang. Ya. Slogane piye Bim? Padha tandang tiada tanding pokoke. Ah, padha tandang tiada tanding. Ngene iki ya duduhne ya ta awake dhewe karo kanca-kanca dalang ki individu per individu ki hubungane baik, hubungannya ya. Harmonis. Betul. Ta? Betul. Walaupun di luar oke kita saingan bagaimana ngapii paklirane awake dhewe saingan bener. Merebut hati pasar, hati masyarakat. Ning nek ketemu padha dalang iki wajib mengucapkan salam, wajib rangkul-rangkulan, wajib menjalin tali silaturahmi. Kan ngono ta? Ya. Ya wis awake dhewe wis pokoke ngucapne matur nuwun. Ya. Padahal awake dhewe ngene iki ora kencan lho mak sak durunge mak. Ora kencan. Moro-moro dadi ngono. Moro-moro dadi. Mula lagune mau dibuka kencan. Ha iya. Si sawangen awake dhewe beskape biru. Ya. Penabuhe ijo. Ya. Sindene abang. Maneka warna-warnane ora dadi siji warnane beda-beda. Ya. Iki birune Akbar, birune Bima dudu biru partai, ijone Asta Brata, ijone para penabuh pengrawit dudu ijone partai. Bener, bener. Abange dudu abange partai. Ning iki wujud pralambang utawa simbol perbedaan dalang menjadi rukun, ya ta? Apa meneh iki pesan politik kanggo awake menghadapi pesta demokrasi tahun ke depan. Ya ta? Bedaning agama aja nganti gendro, bedaning pilihan aja nganti gontok-gontokan, bedaning panemu aja nganti padu. Padu. Luar biasa. Ora nyono ora ngira lan ora jimbe yen awake dhewe minangka dalang nom-noman kaya awake dhewe ngene iki wajib bersyukur ya, Mak. Iya. Wajib bersyukur. Pelak-pelak. Didungane ya, Nduk. Ya. Ono acara HWN, Hari Wayang Nasional. Muga-muga kedepannya wayang tambah ngrembaka, wayang dapat selangkah lebih maju, seniman-seniman Nganjuk iso luwaris kabeh. Amin. Ora leren. Uga keluarga besar padha tandang semakin harmonis, uga dinas terkait sing memfasilitasi pagelaran pada malam hari ini uga kedepannya dapat selalu memperhatikan seni budaya khususnya wayang kulit. Allahumma amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti wos tako Komangin kita goyangkan bro. HR Audio Production, terima kasih. Dan pindu juga lagi SMA.
Ketoprak Media. Soko pirembukane kanca-kanca dalang padha tantang pagelaran malam hari ini dengan lakon apa Bim? Lola nanging jagat. Ah, lola nanging jagat. Wahyu toh jali. Wahyu toh jali. Rembukane kanca-kanca, ya. Ya, bener. Uga ngaturke panuwun marang para-para pepunden sing lenggah mapan ana ing dinas kene, Pak Amin, Pak Biso, Buhan ingkang rawuh wau sonten matur nuwun sampun paring pangandikan boten kitang seklimah. Bim, ya. Pagelaran pada malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Asna Brata Media. Betul. Jadi, sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube DWDW. Bener banget. Iki panggonan uga adiku. Sapa? Saka Sanggar Seni Sangaji Utuk tuh njong seto ya melu. Ngestrene awake dhewe pentas ana ing Rikalenggan iki. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Kadang-kadang dalang uga kepal ngrawuh, matur sembah nuwun. Amin. Nggih, matur nuwun. Panggonan lokasine masih sama dengan tahun lalu. Bener, nah, bener. Iki gerakane awake dhewe nek saya kompak, nek saya dahsyat iso sok pentas tahun ngarep ning alun-alun. Digawe sing luwih meriah, sing heboh. Aja ngenteni tahun apa? Ngenteni tahun ngarep, tahun baru nek iso diagendakan kaya ngene iki, Mak. Moh, moh aku tahun baru wis isi aku. Nek ora awake dhewe, ora kudu awake dhewe ning ketiwi liyane. Ya, ya, nggih. Nggih. Tak dinteni sik. Kecuali ini dintani sih. Nggih, nggih. Wah, setuju. Aku setuju. Ya, ya. Itu bagus, ide bagus. Ya. Tarik kakangmu kaya piye kakangmu kaya tanggap ora kaya. Anu, apa kuwi? Senadyan mau diwis diatur ke mau sore. Ya, bahwa bener. Gerakan podo tantang, paguyuban podo bener. Tantang ini belum ada ketuanya, tapi wis bisa menyelenggarakan acara sehebat ini wis top, luar biasa. Top, neng top, mau top. Perwakilan kadang podo tandang mau wis sambutan sing diwakili karo adikku Tole Badaralam. Waduh, Tole? Adikku Tole Badaralam. Sabar ya le, wong iki dadi wakil. Dadi dadi perantara antara dinas karo para dalang sing jembarno atimu ya Tole. Piye Mas balenono neh Mas? Anu Tole Badaralam iki wayangane apik ning rada nglangut. Lah bener kuwi. Kudune ana kemajuan sithik kok sithik kudune. Yo Jolino jumeneng, Jolino jumeneng, Jolino ya. Gene arane keterangane wong delok ya to. Piye nek omongku bebalenono nek omong aku Mas Badar ngono ya? Mas Badar. Ora mudeng aku kok. Mas Badar. Ora usah. Iya, serambatke ya, bener. Ora usah. Kuwi wong priyayi aja. Priyayi. Mate aku diweling butoko jumbuk kae. Ngomong ke juger malik ngono kuwi. Wah, gegere Yudeni masalah. Wombo, Pak. Selamat malam. Nggih. Anu Dik Mas Badar. Nggih, Kang Mas. Pripun? Waduh. Niki sampeyan ingkang mewakili kanca-kanca pondok tantang. Bener, mumpung wis munggah. Senadyan sejatine munggah mumang ora trima karo omonganku. Bener. Niki to, niki wis kadung munggah. Aku kok diarani Tole, padahal jenengan ki lak mbahku to. Loh, saka WC kan tuwa kono to asli. Lah luwih tuwa malah mbahe. Le, priwoke kaya ngono. Monggo niki ngaturaken sepatah dua patah kata menapa niki sinten mawon sing rawuh. Wah, luar biasa Dik Dalang kekalih, Dik Bima kalih Dik Akbar. Nggih, pripun Mas? Nyatane wah sing mirsani rame. Wiwit mriko nika kebuak, sedanten pinggir-pinggir nika kebuak. Nggih, Sob. Ya. Niki nggih saking fasilitasi saking Bu Kepala Dinas. Betul. Matur nuwun, Bu. Waduh. Diparingi tempat utawa sasana kagem pentasipun kadang-kadang podo tandang tiada tanding. Betul, betul, betul. Nggih. Matur nuwun weh jantenan. Niki sing rawuh nggih kathah Mas Bedan. Kathah. Kathah sing rawuh kathah. Sinten mawon Kang Mas? Ya ora iso to sakmono kae kon nyebutne siji-siji sapa. Maksudnya undangan, undangan. Oh, undangane. Ora iso ki lho kowe piye iki? Iki teko ndi iki? Sing ngendang lho seneng iki. Pokok engko setengah rolas medun. Bener, bener. Kudu mangan ayu bagyo pokoke nggih. Awake dhewe kan jagongan tok iki. Nggih. Nggih. Nderek mangan ayu bagyo. Wonten anu,
Napa? Pripun? Wonten ingkang rawuh nyusul kala wau. Weh, Pak PJ Bupati. Ibu PJ Bupati. Jadi rawuh. Monggo di disepoti. Loh, ibu bapak to? Ibu foto bapak. Bapak mboten rawuh, bapak PJ. Oh. Ibu malah rawuh. PJ Bupati iki. Nggih wau sampun omong-omongan kalih kula teng omong-omongan. Omong-omongan kalih kula. PJ Bupati niki kakung e. Lah ibu. Oh. Ibune. Oh, berarti garwane. Oh, lah ngaten Mas Pendel. Garwane Bupati Rahmun. Monggo ibu PJ Bupati kepareng minggah wonten pepanggungan. Mataraman wae Mas Sultan. Rawuh Ibu PJ Bupati. Sik men ngarto met sik. Sugeng rawuh wonten pagelaran wayang kulit. Sugeng rawuh sugeng dalu Mas Badar. Nggih. Sugeng dalu Ibu PJ. Nggih, sugeng dalu Mas Akbar. Sugeng dalu Ibu PJ. Monggo dibagiane to Dik Dalango, aku ki ora dalange jenengan. Nggih, monggo Ibu PJ Bupati badhe ngaturaken menapa sepatah dua patah kata Ibu PJ. Nggih, Ibu PJ. Dinten iki kula mboten saged berkata-kata. Oh nggih Ibu PJ, siap. Kula namung nyuwun dalange madhep mriki. Ah, wis piye kowe? Nah aku iya ae nek kono piye? Ibu PJ Bupati kok urung kenal aku kok wis wani ngongkon dalang madhep mburi ya. Ya iki curiga wene ngopo iki. Dereng nate kenal ning pon nate jajal. Wah. Wes iki. Ah. Ah mutar ora wis ngalih. Ya, om ngalih. Loh, jare tanggapan ning Malang. Lah jare sapa? Loh lah wau statuse wau. Statuse sapa? Nggih sampeyan to. Jumeneng Mas Badar dijak jumeneng Mas Badar. Cah cilik-cilik ya omongan opo rumangsaku. Kaya genah-genah. Aku iso diceloki Bu PJ Bupati. Monggo jumeneng Dik. Lah ki nanggapo pira lho ki? Nanggapo pira wis. Critane rene ki mau ki aku ki gur mampir tumbas sego goreng ning kono. Kok iso ditarik ning kene ki piye? Nggih sawung ya sak aturi kan mumpung dalange cah kuwi ngono lho Dasar. Ah. Isin to aku ngene iki mantenan. Dalange cah kuwi lho. Dan gak jare kan yo sing lagi spiral ning kene. Kita tadi kan sudah kencan di sana. Wis ayo ditutup nih kencane wae. Aku ra penak enek Akbar. Lah nyapa to? Mau ning gone petengan penak yo. Oh iya. Keprak yo ra penak sone yo Den yo. Ra penak. Kok ora penak lho sone iki rodok bengong. Aku karo Yuden kok aku. Aku karo Yuden kok. Apa ya? Kakange kalih kakange. Ora, aku karo iki lho he. Aku karo iki lho karo iki. Alah. Jare sampean mau karo aku. Ah, wis rasa sik lak sik iki. Ya wis, niko namine Mas sinten? Mas Bima. Oh, Mas Bima sampun gadah garwa napa dereng? Dereng, Mbak Niken. Oh, dereng. Kalih kula mawon napa pripun Mas Bima? Piye? Nah, kotake yo suarane ra penak. Kotake ki kok kurang empuk no ya. Nah, aku luwung karo kae. Nggih, salim mriyen nggih Mas Bima nggih nderek tepang. Ah. Piye barasamu bar? Niki damel cipika-cipiki napa mboten sah? Ora susah, tidak mau aku. Wah. Jan kanas men to, Le. Ayo. Wis ndak dirayu Dik Bima, dirayu. Piye? Ora iso kowe. Mas Bima niku wong kok ora iso, mutar ora iso. Mas Bima niku umure pinten usiane? Saumuran karo Akbar saumuran. Saumuran. Sampun gadah garwa napa? Dereng, Mbak Niken. Oh, dereng. Sampun gadah pacar napa dereng? Apa? Dereng. Bima iso. Po iso nyapa? Iso ya pacaran. Pacaran ngono maksude. Ya iso lah pokoke. Oh, kayak ngono cedhak. Pacaran ndang resamen nek karo aku ngoten niku pura
buang ini gitu. Puron apa mbak? Tapi sing siji kaya piye? Aku yo ora penak to. Aku penak, Bim. Kerebut bojone kanca iki. Wah, sing ngomong sapa? Kuwi nek ora konangan. Rasane penak. Anu Kris langsung perang wae ya. Langsung perang. Aku tak mudhun. Ya to. Sik perkara perang yo engko, iki dirembug ning tenang. Geger Jawi. Iya. Yo nembang yo, nembang. Ora iso nembang apa, nembang. Kabeh iki nyeng wayang kabeh nembang, nembang kuno saiki iki guyonan ae, ya to. Anuwe Mas, tak mudhun wae yo. Sik, sik Mas Akbar. Apa? Ora Abdul nek Mas Badal ora diatur nembang. Ojo. Pon Mas duet kali kula mangun yo Mas. Kok nek aku duet karo kowe kok nek virale luwih gayeng karo aku piye? Ya ndak apa-apa. Ora iso kok bola-bola ora. Wong enek kabeh wong kok dialang-alangi ora iso. Dalane ora enek dalane. Nek turun ya Mas ya. Heh? Turun. Lah iya, lu penak ngono lho. Rangkul lho. Lu dirangkul lho piye to ngono kuwi? Ora apa-apa. Lah iya. Adik IP ya. Eh? Adik. Pak adik IP gimana to? Adik IP adik wae gaglak dhewe makan musuh aku. Ye. Ki biyen tahun lalu ganti Mas Nanda ganti aku saya. Iya. Nek pelakune tetep aku piye to? Lah piye wae sih. Aku nek apa enek wong sing duwe ngono aku kok iri rumahku. Koko sing piye? Aku nek ora Akbar no mau tak sikat ning mburi. Lho. Tidak bisu. Tidak bisa kok. Tidak bisa. Iya. Okay. Ayo, langsung mawon nggih. Selamat muskaton tetni yen bo brangkatan mencerang aduh wirangane sin iya toh Akbar suarane apik kaya ngono. Niken suarane yo apik. Jan wayangane Akbar yo bregas. Pupuke cocok kok pupuke. Ya. Iya. Yen sangat mimpi patut nyata. Mulai dek minggu kaya kok pacaan yang gue ganteng arep neng dia bos. Lanjut ini Ken. Yo. Pacaan ni sarapa sri Sing
selamat mas katon tejane yen bok berangkatan mencerang aduh no Nike. Terima kasih Dek Abar. Lho Dek iki piye lagi? Lah sampeyan mbak. Oh iya Dek. Eh ora Dek iki kan. Halo. Aku arep takon gak jane iki pomo lunga-lunga wong loro iki ning ndi ngono aku aja mbok critane. Yo gak arep jalan-jalan. Ning ndi sing kena diparani? Heeh, maem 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 tok ngono. Ya ndak maem kadang. Lah terus? Apa ning ndi kae? Penonton iso dimaem jane. Matur nuwun, makasih nggih. Terima kasih. Tunggu di bawah nggih. Nanti nanti Kak pulang ini. Mboten niki kula terne mulih. Nggih to. Ya. Ora kok wis piye terne mulih lho. Makasih, makasih. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Ya. Sampun sak lagu. Mas Bima. Bener. Dilanjutne. Ya. Ya nang Mbak Denko. Oke, Mbak Denko iki paling ngoyo ngejak latihan nih lho, kok dora teko boso latihan song. Jumeneng jumeneng Mbak Diko. Ya jumeneng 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 sepatan aja emang ayo Wilujeng dalu Mbak Denko. Nggih, wilujeng dalu. Waduh, suarane bantas kaya ngono. Iya, sugeng dalu Mbak Denko. Nggih, sugeng dalu Mas Bima. Nggih. Ngomong-ngomong soal latihan. Pripun? Nggih, lagi lho, lagi lho. Perlu diurus aku. Wingi ngantek WA. Nek dalange ra latihan, penabuhe sing latihan. Bener. Lah kok wis do nglumpuk sing ra teko iki? Iya. Lah nek sing tuwa ngene iki lak isine ngompor-ngompori to, Mas. Wah. Ngompor-ngompori. Kayak semangat ngono lho, Mas. Supaya sing enom-enom ki gumbreg. Lah nek koyo aku ngene ki ya wis
bubul. Oh, tak kira ki nek ngejaki terus dhek ikut andil ngono. Ya serku ya arep budel, Mas. Oh. Gandeng Mas Badar ora marani aku, marani Niken. Weh, lah dalah. Aku ya rada gelo iki mau, Mas. Ah, perkara apa? Lah ki mau Mas Badar mudun terus gandeng Niken. Wes. Mas Badar iki gendi-gendi kok. Lah iya. Ngasak kok modele. Ora ngono. Lah nek mbiyen jarene seneng karo aku, Mas, bareng aku tuwek saiki mau. Nembang yo, nembang yo, nembang yo. Apa-apa nembang yo. Si seraginan nggih kenging. Ben gumyak. Seraginan. Apa mangga mangkersa sing kira-kira. Langsung nembang apa? Langsung. Langsung, langsung saja. Ya. Masuk lagu ya. Heeh. Gemene wanci. Oh, Mbak Den kok ngono. Ya, napa? Lewong gedruk. Oke. Lewong gedruk, oke. Lewong lewong gedruk. Gedruk. Buka. Gedruk. Buka saka tenar. Dung pe, dung pe. Dung tung tung, dung tung. Yo, lewong Mbak Dengut, dateke. Mas sama. Iya, iya. Aris. Iya, iya. Iya, iya. Oh,
Mbak Denko, Mas Bima, Banur, okay. Iki ngelak mongso bujung wanci, okay. Pak Agus Sekdin ugi pengen dono swanten. Aturan minggah wonten ing pepanggungan nggih. Nggih, nggih. Monggo, Bapak, kula aturi minggah wonten pepanggungan. Duruk, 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 duruk. Stop iki Bapak. Cuman nang mawon mboten napa-napa. Monggo. Heeh, golek lagu nggih, mengke, mengke karepe di browsing iki kali dulur-dulur sinden. Napa? Oke, lali janjine. Kali didampingi presiden nggih, Pak? Ya, dicara seragenan. Pak Enggar ya, Pak Enggar. Ya, Pak Enggar. Lali janjine. Monggo, jumeneng. Langsung mawon nggih Pak nggih. Nggih, nah, yuk lali janjine.
minggu saya tunggu kowe ngajak yang tawa mangu piring ser serengeng ini kodok ini aku Panglima Rial lapangan Pancasila Semarang kumandang pranyata serbaguna suasana rame rakyat gede atine ning Jawa Tengah wasang kekambang jero kutha sakang desa ngadesa saben dina minulya simpang lima mikuno upacara keperluan umum simpang lima ria ikuta
kuku sing tupa kumalun kening kentiasa ngapake kawengku sagung jajan Kanjeng Ibu kados pundi sasampunipun Kanjeng Ibu marak Swan Ngabiyantara wonten ngarsanipun Rama Pukulan Manikmaya? Ya kulon, anakku bocah sigit, anakku bocah jentoro. Dewa Srani, bakal kesempatan apa kang dadi gegayuanmu? Anggonmu bakal ngantokake kanugrahan dewa kang ngarani Wahyu Toh Jali, ngger. Nanging kabeh kuwi ana pitukane, kulup. Ingkang dipun ngersakaken kados pundi Kanjeng Ibu? Ya, mangkene kulup. Ramamu paring dawuh bakal sangsaya gangsar anggonmu ngantokake Wahyu Toh Jali yen manengah Pandhawa si Janaka ya si Arjuna wis tumekeng sirna merga ya mung si Arjuna kang bakal dadi pepalangmu anggon ngantokake kanugrahan he Dewa Srani. Mekaten Kanjeng Ibu. Iya pancen bener. Mula ora usah dadak karonden gawe. Ayo enggal tumurun aning madya padha. Miturut kabar kang sumebar pawarta kang wis parata. Dina iki Janaka lagi maladi ning aning lengkeng Gunung Tidar. Katone ya bakal ngajab tumurun ing kanugrahan Dewa Srani. Menawi mekaten enggal-enggal kemawon tumedhak wonten lengkeng Gunung Tidar Kanjeng Ibu. Saperlu nyernakaken pepalang kala wau. Sawe gak numat ya bala saka tunggul maloyo ya kulup. Nggih, ngestaken dawuh. Heh, kowe bocah tumenggung kula wonten dawuh. Nabuh bendhe kaping 3 dandan pisan lumpuk kapindho. Kabudhalake. Tumerang bala lumaris. Kudaleng kang para wadya dina nasri gegamane saking kang para wadya Prabu Sananira pranyata hasri tinulu ito panjraheng muspito untaping wadya bala yaksa yayah maiso lewung. Yeah.
sikro kang bolo tumingal asambo samyo medali leretate twileting goto praptane raten anoman gawe cingak kang somyo mulat bayangan bayang bayang oh.